Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Usikum bayya nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Haitsu qala ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadithi syarif ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Nama ba'd. Ma'asyiral muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah pengaosan ingkang mugi tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sepindah tentunipun monggo kita sami ing dalu menika tansah ngunjakaken ras puja lan bersyukur wonten ing kersa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya puji naming kagunganipun Allah. Allah inggih menika Rabb semesta alam. Alhamdulillah ing kesempatan dalu menika kita sami termasuk ingkang dipun pilih dening Allah, dipun ringanaken, dipun entengaken anggenipun tindak wonten ing masjid. Saperlu nggih menika nindakaken salat maghrib kanthi berjamaah alhamdulillah lan dipun lajengaken malih sinambi nyerantos mengke duginipun salat isya nggih menika nderek kajian pengaosan. Bagi sebagian orang melazimi jamaah teng masjid, midhangetaken pengaosan teng masjid niku sebagian orang niku terasa berat. Terasa berat. Nah, mugi-mugi panjenengan ingkang sami rawuh wonten ing masjid menika sami midhangetaken pengaosan, mugi-mugi termasuk ingkang ringan tindak teng masjid. Jenengan tindak teng masjid pengaosan itu enteng napa abot, Pak? Rose, Pak. Enteng napa abot? Enteng nggih. Nggih. Insyaallah enteng nggih. Lah mugi-mugi nek cendhek kula lam sami menika ringan anggenipun tindak dumateng pengaosan, tindak teng masjid nggih, nindakaken amal saleh niku kok kraosipun enteng. Mugi-mugi kita sami menika nggih termasuk hambanipun Allah ingkang samangke pikantuk janahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Awit menapa ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, takdir menika kan salah setunggalipun rukun iman gitu. Iman kepada takdir yang baik maupun yang buruk. Niku termasuk saking rukun iman yang keenam. Nggih menika iman kalian takdir. Termasuk iman kalian takdir nggih menika keyakinan kula lam sami bilih papan panggenan tempat tinggal kula lan panjenengan sami menika sampun dipun tentokaken dening Allah. Iki termasuk ahlul jannah apa ahlun nar. Niku pun enten catetanipun teng mriku. Ning kan awake dhewe mboten mangertos wae. Mboten ngertos catetanipun awake dhewe iki sampe nang surga napa neraka. Mboten ngertos. Ning satu keyakinan bilih napa menika
seseorang menika sampun enten tulisanipun, catatan takdiripun sampun dipun tentuaken. Nggih. Lah nalika Rasulullah SAW menyampaikan babagan menika kalian para sahabat, nggih. Menika para sahabat tanglet. Lah nek ngoten nggih mending pasrah mawon ya Rasul ya. Afala natakilu ya, tidakkah kami bertawakal saja kalau begitu ya Rasulullah. Ya. Menawi catatan niku sampun enten aku nang surga napa neraka, ngapain beramal? Ibaratnya ngoten niku tanglet kalian Rasul ya, tidakkah kita pasrah saja kalau gitu. Nanti kalau sudah saatnya memang catatannya di surga ya akan masuk surga. Nah kalau di neraka ya wis ya gitu. Pripun pangandikanipun Rasulullah SAW? Ya Rasulullah SAW ya, tidak membenarkan sahabat ingkang napa menika usul ya, supados kalau begitu kita pasrah saja ndak ya. Tapi Rasulullah SAW paring pangandikan i'malu fakulun muyassarun lima khuliqa lahu. Beramalah ya, karena setiap kalian akan dimudahkan kemana dia itu ditakdirkan. Nek dipun takdiraken wonten ing ahlul jannah, wonten ing surga, insyaallah piyambakipun dipun gampilaken menuju jalan-jalan menuju surga. Menempuh jalan menuju surga niku dipun raosipun enteng. Tindak teng masjid enteng, midhanget pengaosan seneng. Nah, niku indikator, mugi-mugi indikator utawi mugi-mugi dados napa menika tanda-tanda saking Allah Subhanahu wa taala bilih panjenengan sami ingkang sami rawuh ingkang raosipun enteng niki. Raosipun enteng tindak teng masjid ya. Lajeng enteng anggenipun infak ya. Enteng anggenipun nindakaken apa midhangetaken pangaosan mugi-mugi menika kalebet tiyang ingkang dipun mudahkan jalan-jalan menuju surga nggih. Caratanipun mriki mugi-mugi awake dhewe niku sedaya menika caratanipun benjing mlebet teng swarga. Amin Allahumma amin. Awit tadi mboten mangertos, Pak. Enten ugi tiyang niku ingkang menawi tindak wonten ing perbuatan sae ngoten niku berat. Tindak teng masjid ini berat. Nek nggon maksiat enteng. Nggih. Dados keadaan seseorang itu mau berbeda-beda, Pak. Fakulun muyassarun lima khuliqa lahu kalau. Setiap kita itu dimudahkan kemana kita akan ditakdirkan di situ. Papan panggilan saya menjembeng tempundi niku akan dimudahkan ke situ. Dipun tuntut dening Allah Subhanahu wa taala. Nek gampil mudah anggenipun nindakaken amal soleh, mugi-mugi menika nggih takdiripun benjing wonten ing swarga. Nek berat nggih nindakake ngrungokke pengaosan ya abot gitu. Salat jamaah rutin nggih males gitu. Saum Ramadan nggih bolong-bolong, kadang wegah barang paling mung hari pertama 2-3 bar niku terus leren nggih. Modal alas mboten poso niku isih kathah. Berat nindakake amal soleh berat. Nah niku jangan-jangan catatane teng mriku benjing teng neraka naudzubillahi min dzalik. Ning awake dhewe kan mboten mangertos pramila ingkang paling penting nggih. Paling penting nggih menika terus berusaha menjaga amal soleh kula lan panjenengan sami. Terus istiqomah anggenipun amal soleh. Mugi-mugi diantara amal ingkang kula lan sami tindakaken menika enten amalan ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Kanthi amal ingkang dipun rahmati kala wau niku ingkang badhe mlebetaken kula sami menika mlebet wonten ing surganipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila kenging napa kok awake dhewe dadak njaga salate berjamaah terus nang masjid. Dadak melu pengajian barang, dadak napa menika infak barang, sedekah barang, dadak maca Al-Qur'an barang, dadak napa nindakaken salat sunah barang gitu. Dan itu dalam rangka untuk menjaga keluar di antara amal-amal kita nggak tahu mboten mangertosi pundi amalan awake dhewe niku ingkang dipun rahmati dening Allah. Nggih. Awake dhewe niki walaupun sampun nindakaken salat berjamaah teng masjid niku kan nggih tasih mengkhawatirkan amal kula lam sami nggih. Nek saran kula ampun ngantos kula sami menika merasa cukup, merasa aman kalian amalipun awake dhewe. Aku wis salat jamaah iki wis 30 tahun. Nggih. 30 tahun iki wis kira-kira ya surga lah.
Ya. Merasa kita itu napa menika bangga dengan amal kita. Ampun ngantos. Tapi kita terus berharap kepada Allah, mugi-mugi dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Harap-harap cemas ngoten lho Pak. Khawatir nek amale dhewe niki urung ditampa dening Allah. Wong kualitas awe dhewe nindakake salat men kadang-kadang nggih nyun pangapunten, salate dhewe niku nggih saged dipun grayai piyambak-piyambak. Kinten-kinten kualitasipun kados pundi. Dalam urusan kekhusyukan terutama niku sing paling berat nindakake salat niku. Gitu. Khusyuk dari takbiratul ihram sampai salam niku kok kemudian fokus teng salat, betul-betul merasa menghadap kepada Allah seolah-olah melihat Allah. Lajeng mempetadaburi menghayati napa ingkang dipun waos wonten ing bacaan salat menika niku berat. Awet setan itu tidak tinggal diam. Biasanya pun setan akan mengingatkan kita dengan hal-hal dunia kita. Niki nggih salat sing kelingan dunya Pak. Gitu. Pramila nggih nalika kula sami menika sampun nindakaken ibadah marang Allah Subhanahu wa taala niku ampun ngantos kesupen anggenipun bersyukur marang Allah. Awet ingkang dadosaken panjenengan gampil hatinipun jenengan gampil nindakaken amal soleh niku awet nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Mboten senes. Nggih. Nek Allah menghendaki seorang tersesat badhe dipun paringi petunjuk mboten saged. Nggih. Badhe jenengan nasihati kaya napa nek Allah sampun nutup pintu hatinipun piyambakipun menika pancen napa menika dipun jerumusaken dening Allah, dipun sesataken dening Allah, niku nggih mboten mempan. Mbok dinasihati kados napa to? Mboten mempan. Nek sampun dipun sesataken dening Allah Subhanahu wa taala. Nek pikantuk petunjuk saking Allah, piyambakipun menika manahipun menika ringan anggenipun nampi ajaran Islam. Ya, yasrah sadrahu lil Islam. Ya. Niku ciri-ciri menawi piyambakipun menika dipun kersakaken dening Allah pikantuk hidayah. Ya. Ya. Nek Allah mengersakaken piyambakipun menika pikantuk napa menika dipun sesataken dening Allah, menika nampi ajaran Islam niku berat. Ka'an namanya su'atu fis sama. Seolah-olah dia itu sedang mendaki ke langit. Berat. Nampa ajaran Islam niku angel, abot. Salat berjamaah angel gak gitu. Ngaji napa meleh berat gitu. Midhangetaken niku sak jam niku ya nek mboten remen tenan ngono ya angel lah Pak gitu. Kudane ngantuk bareng Pak. Kudane ngantuk bareng ngoten niku. Nggih. Masyiral muslimin Bapak Ibu yang dirahmati Allah Taala, pramila kita bersyukur saestu alhamdulillah dipun takdiraken dening Allah wonten ing papan panggenan ingkang sae nggih menika wonten ing masjid. Mugi-mugi saged istiqomah netepi amal soleh lan mugi-mugi kanthi netepi amal soleh kala wau samangke akhir hayat kula sami menika ugi dipun tutup kanthi amal soleh. Amin Allahumma amin. Salajengipun masyiral muslimin kita lajengaken nggih. Kalau rumiyin sampun kita bahas nggih menika pembagian hati. Nggih. Hati menika dipun bagi menjadi 3 macam. Nggih. Wingi ingkang sampun dipun bahas nggih menika hati yang pertama qalbun salim, hati yang selamat, hati yang sehat, ya, hati yang nggih menika hatinya orang yang beriman. Ya. Hati yang senantiasa tunduk taat patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Piyambakipun hati menika mboten memerintahkan anggota badan kecuali untuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini hati yang selamat. Selamat dari berbagai macam bentuk kotoran penyakit hati. Syirik, iri, dengki, sombong, ujub, dan lain-lainnya. Niku bentuk-bentuk penyakit-penyakit hati. Niku nek hati yang sehat itu selamat dari segala penyakit-penyakit kala wau. Hatinipun senantiasa napa menika dipenuhi dengan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Manahipun menika cenderung kepada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Niki tiyang ingkang dipun paringi hidayah dening Allah Subhanahu wa taala, hatinya sehat betul, selamat. Pramila pemilik hati yang sehat itu jaminannya adalah surga. Kados dene salah seorang sahabat Nabi
ingkang Rasul menika ngendika dumateng para sahabat sanesipun, akan muncul di tengah-tengah kalian seorang ahlul jannah. Ternyata keluar sahabat, salah seorang sahabat keluar, ya, ke tengah-tengah mereka. Ternyata itu ahlul jannah. Katanya ya biasa saja orangnya, amalnya kelihatannya biasa saja, mboten enten sing istimewa. Tapi mengapa Rasulullah menyebutkan beliau ahlul jannah? Besok hari Rasul ketika malih akan keluar tengah kalian seorang ahlul jannah. Muncul sahabat yang sama. Sampai 3 kali berturut-turut muncul sahabat yang sama disebutkan oleh Rasulullah, muncul di tengah kalian seorang ahlul jannah. Nah kira-kira jenengan dipun napa menika dipun sebut nggih dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jenengan niku termasuk ahlul jannah ngoten remen mboten Pak? Remen. Sing mireng barang, sing mireng. Sahabat sing mireng niku nggih mesti pengen ngerti mboten Pak? Iki janjane rahasiane napa niki? Amale apa kira-kira kok sampai Rasul nyebutnya 3 kali berturut-turut ahlul jannah, yang keluar itu lagi. Sahabat itu lagi. Padahal kita ya biasa saja. Ini akhirnya mengusik hati salah seorang sahabat yang lain, Abdullah bin Amr bin Al-As gitu. Menika akhirnya pun membuat sandiwara, yes. Mengatakan ya fulan, ya saya punya masalah dengan keluarga, ya. Sedang ada problem. Boleh nggak saya menginap di rumahmu 3 hari? Ya. 3 dinten Pak nginep teng mriku. Betek-beteken wong pengen menyelidiki janjane iki amal iki apa kok istimewane luar biasa. Sampai Rasul nyebutkan 3 kali berturut-turut ahlul jannah sing medal nggih sahabat niku melih. Gitu. Janjane istimewa napa? Piyambakipun mung pengen nyelidiki sehari-harinipun. Qiyamul lail jane nggih mboten, gitu. Lajeng saum sunah nggih mboten. Amalan-amalan sedasipun biasa-biasa mawon, mboten ketinggal sing istimewa. Sampai 3 hari enggak menemukan amalan istimewa. Ki janjane ki opo gitu. Kok sampai Rasul nyebutakan nggih menika seorang ahlul jannah, ternyata sahabat itu. Padahal diselidiki 3 hari niku nggih biasa mawon amalipun. Biasa salat jamaah nggih salat jamaah kalih sahabat sanesipun nggih ngoten niku biasa, nggih. Tapi mengapa kok istimewa? Nah, akhiripun ya bloko istilahipun terus terang ya. Sebetulnya saya itu tidak punya masalah dengan keluarga. Cuma saya ini penasaran. Kok sampai Rasulullah SAW itu menyebutkan jenengan itu kok ahlul jannah sampai 3 kali berturut-turut. Sebenarnya rahasianya itu apa? Amalmu itu apa sebetulnya kok sampai kamu itu disebutkan sebagai ahlul jannah? Ya sebagaimana yang Anda lihat, yang kamu lihat. Amal saya seperti ini biasa aja. Ya. Pun akhirnya pun pamit ya, tapi kemudian sebelum melangkah pergi ya, beliau menyampaikan ya, hanya saja saya itu tidak pernah merasa iri dan dengki atau merasa dendam terhadap saudara muslim saya. Enggak pernah ada rasa benci kepada saudara muslim saya. Bahkan kebiasaan saya sebelum tidur mesti sudah melupakan dan memaafkan ketika ada orang yang berbuat salah kepada saya. Sebelum tidur pun dipun maafkan. Ternyata lah ya ini ternyata. Ya. Ternyata inilah yang menjadikan sahabat ini istimewa. Hatinya bersih, tidak ada rasa benci, tidak ada rasa iri dan dengki kepada saudara muslim yang lain. Gitu. Ini berarti hatinya betul-betul bersih Pak. Sulit Pak ini Pak. Wangel, gitu. Wangel kita itu hatinya sampai resik ngono angel. Ya. Sampai orang enek hasad, orang enek iri sama sekali itu berat, sulit. Gitu. Kadang-kadang di dalam urusan dunia ini dados masalah kok gitu. Dados napa mengusik hati kadang-kadang. Nek hatine mboten resik tenan niku. Kadang-kadang ngoten niku nek hidup bertetangga ndelok tanggane niku saged mipik iki, ndang bangun dal. Niku kadang-kadang nek napa niku atine mboten dipun tata, mboten diresiki. Niku kadang-kadang nggih larut kok Pak, gitu. Akhirnya pun ada rasa timbul rasa hatinya itu enggak seneng. Itu hasad yang paling napa niku yang sing paling ringan itu enggak seneng mirsani sederek senesipun pikantuk nikmat ora seneng. Gitu. Nah tingkat yang paling parah itu ya, yang paling parah ya, sampai dengki yang paling parah itu hasad yang paling parah sampai menginginkan nikmat itu ya hilang dari orang tersebut ya kemudian pindah kepada dirinya. Ya.
Itu tingkatan yang paling berat itu dengki pun. Ya, sampai berupaya bagaimana nikmat itu hilang dari orang itu. Ya, itu tingkatan yang paling parah. Itu hati ini Pak, manah itu. Hati ini pun perlu dipuntoto nih ngoten niku ya. Pramila ya, pentingipun terus memeriksa hati, bermuhasabah, merenungkan napa menika, memeriksa ngecek hati nipun kula sami menika, pentingipun niku Pak. Nek mboten dipun gatosaken kadang-kadang niku hati niku terus nggih. Terus bekerja terus, Pak. Hati kita ini memang organ yang paling cepat lelah sebetulnya. Paling cepat lelah. Nek badan kita, fisik kita itu lelahnya karena digunakan untuk bekerja, kesel, geturu, mari. Tapi hati itu Pak, hati itu terus merespon setiap ada kejadian, mirsani nopo hati ikut berbicara Pak. Ya. Kan bekerja terus itu. Walaupun badannya meneng toh, mental kita nih, gitu. Tapi hati terus bekerja. Nah kadang-kadang itu yos, nopo meniku batin, ya. Batin tonggone sing batin wong lewat batin nopo niku kadang-kadang hati terus bergerak. Nek ora jatuh turu ngoten niku hati terus bergerak, terus bekerja. Maka itu hati cepat lelah. Nopo mulai sibuknya dengan urusan dunia terus itu, hati itu akan cepat sekali lelah. Pramila perlu butuh istirahat. Hati itu juga butuh asupan gizi, mboten namung badan kemawon ingkang butuh asupan gizi. Lah gisine pun apa? Ya diantaranya nggih menika hadir di majelis ilmu ngoten niki. Niku ini santapan rohani maksudnya pun ya. Santapan gizi yang untuk santapan hati ya, untuk gizi hati yang terbaik, yang baik diantaranya dengan hadir mendengarkan ilmu. Ya. Tolabul ilmi. Karena dengan ilmu hati ini akan tersinari Pak. Ya. Tersinari dengan cahaya. Ya. Sehingga apa? Mereka saged membedakan mana yang hak dan mana yang batil, mana yang benar dan mana yang salah, endi sing apik, endi sing elek. Niku saged mangertos dengan ilmu. Nek mboten ngertos ilmu nek mboten mangertos. Pundi sing sae, pundi sing elek mboten ngertos. Nggih. Yang membahayakan hati napa mboten mangertos, sampeyan napa mboten tolabul ilmi. Pramila penting tolabul ilmi niku diantarasipun supados kula sami menika nggih. Hati ini penuh sami menika senantiasa akan hidup dengan hadir dalam majelis ilmu seperti sekarang ini. Menika hati yang sehat. Lajeng hati yang kedua gimana hati yang mati. Hati yang mati menika napa? Hati yang mati menika hati ini pun tiang kafir. Hati ini pun tiang kafir. Niku pun mati. Alias napa? Tidak ada tanda-tanda kehidupan. Ia tidak mengetahui Robnya sehingga tidak menyembahnya sesuai perintah. Awet apa boten kenal kalian penciptanipun. Boten kenal kalian penciptanipun, akhiripun dadosaken piyambakipun boten beribadah dumateng Allah. Justru ibadahipun dumateng saliyanipun Allah. Gitu. Itu hatinya orang-orang kafir. Tidak menyembah Allah sesuai dengan perintah. Serta tidak mencintai apa yang dicintai dan diridhoi oleh Allah. Beda dengan hatinya orang yang beriman. Hatinya orang yang beriman, dia senantiasa akan mencari apa yang dicintai dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Berusaha nindakaken napa ingkang dadosaken Allah niku cinta dan ridho. Yang dicari oleh orang beriman kan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala, itulah yang dicari orang yang beriman. Bahkan pemilik hati yang mati itu berjalan bersama syahwat dan kesenangan-kesenangannya, meskipun mengandung amarah dan murka dari Robnya, memperturutkan hawa nafsu. Ini jangan-jangan hatinya sudah mati Pak. Pengen dem-deman gitu. Walaupun itu jelas haram, mengundang murka dari Allah, tapi dia akan melaksanakan itu. Berzina gitu. Lajeng berjudi, padahal dia tahu judi menika dosa, khamr nika dosa, zina niku nggih dosa gitu. Ning piyambakipun tidak kuasa melawan hawa nafsunya, dia lebih memperturutkan hawa nafsunya, hidupnya untuk bersenang-senang. Walaupun itu mengandung murka, kemarahan dari Allah Subhanahu wa taala. Niki pemilik hati yang mati, enggak merasakan sakit Pak.
Maksiat itu dia tidak akan merasakan sakit sebagaimana jasad, nggih, tubuh menika tidak merasakan sakit, nggih. Alias diam saja ketika sampun meninggal dunia. Ya. Jasad kalau sudah meninggal dunia mbok dipotong-potong kados napa nggih meneng wae, Pak. Mentel kemawon gitu. Dipotong-potong napa dinapa nggih, mentel kemawon ngoten. Ya. Sebagaimana pemilik hati yang sudah mati, dia pun tidak bisa merasakan sakitnya nggih menika napa perbuatan maksiat. Membunuh orang ngoten niku nggih rasane malah bangga. Enten tiyang ingkang bangga kalian maksiat gitu. Mendem bangga dengan minumnya, dengan mabuknya, ya mendem. Ya. Bangga, cerita-cerita lah nek mung ngombe vodka biasa ngono ya biasa. Ora ngepek. Kudu dioplos ya. Campurane ya campuri auta. Campuri oli tap-tapan itu Pak ya. Kan dia enten sing ngoten niku. Nek ora dicampuri ngoten niku jare ora ngepek. Wah, akhirnya campuri macam-macam nih. Problem kadang-kadang sampai napa mereka enten sing meninggal dunia niku gara-gara pesta oplosan nggih ngoten niku gitu. Minuman keras itu aja sudah napa menika ya, membahayakan ya, dibakar ngoten saged nyala napa meneh niku campur-campur kali bahan-bahan sing ngoten niku mau. Ya, campuri autan, campuri baikon Mas barang. Ya, campuri oli tap-tapan itu rasanya opo. Kok ngoten diombe ya, Pak? Terus pun gitu. Biasanya tiang mendem itu kan keluap-keluap ya, ngomongnya nggak terkontrol. Akhirnya apa Pak? Akalnya ini sudah lepas waktu itu ya. Sudah hilang akalnya sehingga nggak punya rasa malu, nggak punya ini ya. Orang-orang dalam kendali pengaruh minuman keras itu. Ia beribadahnya kepada selain Allah karena cinta, takut, mengharap, ridho, marah, mengagungkan dan merasa rendah ya. Ini orang-orang yang hatinya mati itu justru malah dia beribadahnya itu kepada selain Allah. Yang dia cintai itu adalah justru ya memang selain Allah. Dia lebih taatnya kepada selain Allah, lebih takutnya kepada selain Allah ya. Sampai tingkatannya nanti seperti itu ya. Maka kalau dihadapkan dengan murka dari Allah SWT, larangan dari Allah SWT, dan kemudian keridhaan manusia, dia memilih untuk taat kepada manusia gitu. Lebih takut kehilangan jabatan, lebih takut kehilangan dunianya daripada kenapa menika takutnya dia kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Itu pemilik hati yang mati. Intinya nafsunya lebih berpengaruh baginya daripada ridho Robnya. Pemimpinnya adalah nafsu. Pokoknya yang jadi pimpinannya adalah nafsu. Bahkan itu dia termasuk penyembah hawa nafsunya, menjadikan hawa nafsunya sebagai sesembahan. Pokoknya sing keinginannya itu apa ya dia harus laksanakan ya. Harus terpenuhi apapun yang terjadi ya. Bagaimanapun caranya, mbah kuwi halal, mbah haram, pokoknya nek napa menika mempunyai keinginan itu harus terpenuhi. Nah, itu nafsunya itu, nafsu syahwat terhadap macam-macam. Syahwat itu macam-macam, ada syahwat pada wanita, ada syahwat pada harta, ada syahwat terhadap kekuasaan gitu. Tamaknya seorang pada kekuasaan itu juga lebih berbahaya, Pak. Ya. Berbahaya seperti lebih berbahaya daripada napa menika serigala yang dilepaskan di kawanan domba ya. Nek serigala paling sing diterkam pinten Pak? Setunggal ya. Paling siji pangan sampai entek wis. Bariku mboten nyerang meleh meskipun war kok. Nek war niku sampun. Tapi nek tiang rakus terhadap kekuasaan Pak. Wah ini sudah menghalalkan berbagai macam cara ya. Nanti melibas ya lawan-lawannya udah dilibas habis itu. Bagaimana menjatuhkan lawan-lawannya ya. Bagaimana siap dia berkuasa, sokok sana sokok sini ya. Bahkan main dukun barang betek-betek mung ben dadi ya, pimpinan atas pemimpin ya. Itu kalau sudah memperturutkan hawa nafsunya ya. Kemudian yang ketiga, gimana kok hati yang sakit. Nah ini berarti antara hidup dan
mati, kadang-kadang ya hidup, kadang-kadang ya. Nah itu hati yang sakit, Pak. Ya. Nek dikarani urip ya kok ya kadang-kadang ya maksiat barang. Nah itu kebanyakan mungkin kita seperti itu. Ya. Kebanyakan kita barangkali masuknya ke sini nih ya. Ya. Hati yang sakit. Ya. Hati yang sakit ialah hati yang hidup tapi terjangkit penyakit niku wau. Dalam hatinya menika wonten penyakit-penyakit hati yang terus menggerogoti niku. Nek niku jenengan tok iki mawon, mboten jenengan tepis, mboten jenengan resiki hatinipun panjenengan. Nggih. Lama kelamaan niku akan menjadi napa menika bintik hitam itu akan menjadi semakin besar dan akhirnya lama kelamaan menutupi hati kita. Nek sampun tertutup mati naudzubillahi min dzalik. Kados dene tiyang ingkang sakit, ya, sakit tergantung sakitnya. Kalau sakitnya hanya sedikit gitu ya. Niku nek ndang diobati, ya, insyaallah ndang sehat, ya. Nek ditokeke mawon gitu. Dia akan meremen akhirnya menjadikan komplikasi, penyakitnya bermacam-macam ya. Akhirnya pun penuh dengan penyakit, apa yang terjadi? Ya mati. Bisa menyebabkan kematian. Terkadang hatinya condong pada kebaikan. Kadang-kadang niku yo semangat ibadah kadang-kadang. Nek pas lagi kelingan nonton niku semangat nang masjid gitu. Kelingan kalau masjid. Nek pas kelingan gitu. Biasanya nek pas lagi susah, enek alangan, musibah itu biasanya ngoten Pak ya. Tiang terkena musibah niku, bencana alam napa-napa, biasanipun niku nggih, tempat yang paling nyaman itu adalah yang mereka kunjungi adalah masjid. Nggih, mang pirsani pas terjadi gempa, tsunami itu putih-putih. Niku mereka ramai berbondong-bondong teng masjid. Waktu itu betul-betul memang karena kematian sudah dekat, Pak. Ya, ibaratnya kematian seolah-olah sudah dekat itu. Itu maka tidak ada pilihan lain kecuali bersimpuh di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Tapi giliran kemudian sudah selamat, ya, sudah berlalu masa itu, kembali lagi maksiat lagi, mendem meneh gitu ya. Judi lagi dan lain sebagainya. Ora salat meneh ya. Sudah lupa dengan masjid, sibuk dengan dunia lagi. Ini kebanyakan manusia seperti itu. Orang-orang musyrik zaman Rasul pun juga seperti itu, Pak. Nalika mereka berlayar di lautan, ya ombak menggulung-gulung besar, ya, seolah-olah akan menenggelamkan kapalnya itu, mereka hanya berdoa murni kepada Allah, Pak. Berdoanya kepada Allah tok, ya. Bukan kepada Lata, Uzza, Hubal, enggak. Tapi giliran mereka selamat, ya Allah selamatkan kembali ke daratan, ternyata mereka berbuat kesyirikan lagi, beribadah kepada selain Allah. Padahal di tengah lautan ombak menggulung-gulung, mereka berdoanya murni hanya kepada Allah. Loh, berarti tiang musyrik pun kenal kali Allah, sampun gitu. Tiang musyrikin Quraisy itu sampun kenal kali Allah. Lah nenek moyangnya riyen kan Nabi Ismail bin Ibrahim, nggih, penyembah Allah Subhanahu wa taala. Kata-kata Allah niku sampun mereka sudah kenal, Pak. Nek sumpah nu kadang-kadang nggih wallahi ngoten ya. Padahal tiang musyrik. Kadang nggih wallahi barang. Nah, termasuk juga napa menika ketika mereka ditanya siapa yang menciptakan langit dan bumi, jawaban mereka Allah. Ya. Jawabipun Allah. Nek pun sing nyiptake langit lan bumi sapa? Allah. Tahu mereka, Pak. Ya. Tapi ternyata mereka tidak mau beribadahnya itu hanya kepada Allah. Gitu. Mereka juga beribadah kepada selain Allah. Ya adalah Lata, Uzza, Hubal, Manat dan segala macamnya. Berhala-berhala menika. Dan menika. Dados hati yang sakit itu hati yang terkadang hatinya condong pada kebaikan, namun terkadang juga berat kepada maksiat. Kadang-kadang niku sregep ibadah, ning kadang-kadang ya sregep maksiat. Salat kadang-kadang ya semangat, tidak ke salat berjamaah, kadang-kadang ya semangat nggih gawe kalangan gitu. Gawe kalangan dan didumi kertune. Saniki pun mboten usum, Pak nggih. Pun mboten usum to saniki. Napa saya enten? Pun mboten ketinggalan mriki. Nggih, pun jarang-jarang. Nek biasanya gene kula riyen zaman kula senem-neman ngoten niku nggih, mboten naming tiyang gadah ewah kemawon, Pak. Mboten naming tiyang gadah hajatan, mantu napa-napa, mboten naming niku mawon. Tiyang meninggal dunia. Wong mati niku sampai 7 dina niku, 7 bengi niku. Niku do main teng grene sing mati niku 7 dina jarene nulungi bantu sing duwe omah.
Icuk nih Pak. Sing menang Icuk nyemplungi plung. Niku biasa zaman kula saya nem-neman niku nyinom barang zaman ya nyinom Pak. Ora mudeng. Dadi wong mati ki malah dadi keplek kalangan pirang-pirang kalangan ngoten niku. Ya didingoni niku. Diopeni sanom-nom ya do ngopeni niku. Nyuguyu do main-main niku ya. Masyaallah. Ya masa jahiliyah ya. Maksudipun masa-masa yang diareng paham kalian dinul Islam iki ngoten niku dadang. Nggon wong mati kok malah damel kalangan niku wah. Duh ada semacam-macam ya, ada sing main remi, ada sing domino, ada sing napa sing cilik niku sini. Ya, kartu cilik niku ya. Betul kucing napa-napa niku itu. Jenenge macam-macam. Ya niku Pak, napa meleh sing tiyang hajatan mantu napa ngoten niku. Nek jaman riyen kan mboten simpel kados dene sakniki Pak. Jaman riyen niku nek ajeng mantu niku prosesnya rada dawa Pak. Nggih, 7 hari sebelum kempyung niku pun kumpukanan. Ya, kumpukanan niku pun mesti pun gawe kalangan, wah berarti bar kumpulke ngono wis gawe kalangan mesti sah. Gitu. Lah awet kumpukanan teko sampe kempyung meh 7 dina niku. Niku mesti ben bengi ya do mara. Ya, mara napa? Ya do main niku. Do lelean niku do main ya diopeni ben dina. Ya agar enek wong ewah ngono ben dina 7 dina sampe ewang terus. Ya. Sing enom-enoman ya do nyinom terus. Ya, bengi ngopeni wong do main-main niku. Nah saniki pun mboten enten alhamdulillah pun punah budaya ngoten niku alhamdulillah pun sampun punah ya alhamdulillah ya ganti kalian kajian. Nah, zaman kula nem-neman kan ra enek usum kajian ngene mboten enten Pak. Jarang-jarang kajian-kajian teng masjid-masjid ini. Saniki kan masyaallah gitu luar biasa. Ya berkah dakwah niku. Kajian di mana-mana hari ini kan luar biasa. Katun nari awake jenengan. Nek pengin bendina mangkat terus nggih enten Pak gitu. Sak sabito ora sada to niku jenengan padosi enten. Nggih. Niki dinten Jumat. Sabtu malam Ahad. Pundi Pak? Al Hikmah malam Ahad, mboten. Al Hikmah mriku? Oh Ngargorejo, mboten. Nek mriku malam Jumat. Kamis malam Jumat gitu. Jawongan. Ya, Jawongan niku setiap malam Ahad gitu. Malam Senin Jawongan sing Masjid Etan. Kan Masjid Etan kali niku, sing kilen kali sing Etan. Niku gantian Pak, malam Ahad sing kulon, malam Senin sing Etan. Pesertane nggih campur ngoten niku. Senin malam Selasa. Nek purun teng Watu Leter niku enten. Nggih. Sing isi nggih kula ben Senin niku. Kajian fikih. Selasa. Nggih. Selasa tidak teng Arsada. Nggih, ngene Pak Rukiman niku kajian gitu. Sing Rebo pundi Pak? Enten bener Pak Rebo. Rebo riyen Jawongan damel tahsin. Nggih, ning sakniki kirangan sin apa mboten? Nggih Rebo niku. Kemis nggih niku Al Hikmah Ngargorejo Jumat mriki malih. Dados nek jenengan niku pados niku nembe sautekan mriki mawon. Gitu. Niku pun kajianipun kuatah katon nari awake jenengan. Gitu. Tapi zaman kula alit riyen mboten usum Pak. Nggih, kajian ra enek ya tabligh akbar biasane. Pokoke agar peringatan-peringatan hari raya besar ngoten niku nembe enten pengaosanipun nuzulul Quran, halal bihalal ngoten niku zaman riyen niku. Dereng usum kajian itu dereng gitu. Nah, pramila nggih. Pripun? Karo dangdutan. Nggih no, mesti niku gaduke niku. Nah, makane niku. Lah enten zaman ngene kula niki enten riyen. Napa menika? Peresmian masjid. Iya, peresmian masjid niku ngundange campur sari, Pak. Peresmian masjid padahal ya mula-mula ya lagune ya ketone Islami. Bar niku dangdutan kok wis. Niki ya masyaallah. Padahal peresmian masjid padahal niki. Nah niku fenomena mungkin 20 tahunan yang lalu lah pun masa lalu ya. Nah hari ini sudah sangat banyak sekali perubahan-perubahan. Alhamdulillah. Nah hati yang sakit itu hati yang seperti tadi ya. Kadang-kadang condong pada perbuatan kebaikan tapi juga kadang-kadang condong pada maksiat. Nek bar taklim, bar kajian, bar napa menika tholabul ilmi itu kadang-kadang niku nggih semangatnya muda gitu. Nek agar sibuk meneh urusan donya ngono iki kadang-kadang lali meneh Pak. Gitu.
Akhirnya condongnya donya meneh gitu. Ibadahnya akhirnya pun sak kobri ya dan ngoten. Nggih. Awet zaman sahabat pun nggih ngoten apa? Nek majelis kali Rasul wah seolah-olah surga itu di pelupuk mata, ngoten lho. Seolah-olah surga itu sudah tinggal di pelupuk matanya ini. Nek pas sareng kali Rasulullah, ini kalau balik meleh kumpul kali keluarga, ngoten niku selali meneh, Pak, gitu. Wis bayangane kok itu surga kadoh men bayanganipun. Nek pas berhadapan kali Rasulullah, ditahu saya kali Rasulullah ngoten masyaallah meningkat imanipun. Gitu. Seolah-olah wis surga wis nang ngarepane ngoten. Seolah-olah. Tapi nek pun kumpul kali keluarga meleh, gitu. Sibuk dengan urusan dunia nipun, niku pun lali meleh. Niku kualitasipun sahabat napa meleh awake dhewe ngoten Pak nggih. Pramila nggih. Raketang sepekan itu berapa kali minimal sekali lah niku disempatkan untuk nggih mengistirahatkan hati nggih untuk mendengarkan kajian, mendengarkan tausiah nggih. Enten ingkang ngendika bilih nek telinga kupingku sami menika selama 40 hari niku kok boten nate mirengaken tausiah atau nasihat nggih. Niku hatinipun menika dadi atos, keras hatinya. Awet to mboten nate damel mirengaken nasihat-nasihat. Ya minimal kan pas salat Jumat kan midhangetaken nasihat apa nggih? Minimal Jumat. Lah nek berarti 40 dina ora tau ngrungokke nasihat, berarti blas ora tau Jumatan. Nek ora pas Jumatan turu terus. Nggih. Imame lagi innal hamdalillah wis kelakep gitu. Wis ora kelingan ngerti Allahu Akbar jenggirat lho. Wis ada wis komat sebeli. Pancen ngrungokke niku nggih rekoso Pak gitu. Ngrungokke meneng ngono iki rekoso. Ya nek sing ngomong ngene iki malah ora rekoso. Ngomong terus kok dadi ora krasa ngantuk, tapi nek sing mirengke tok ngono iki meneng mendel ngantuk tenan. Napa meneh bar kesel-kesel sedina serempengan ning sawah. Oh, niku biasane nek ora tidur siang barang misalkan. Ora tidur siang. Yakin iki yah meten iki. Ngrungokke pengajian iki ngantuk-ngantuk ya, Pak, gitu. Napa meneh pengajiane bar isak wis tambah khusyuk wae. Nggih niku. Tambah khusyuk tenan. Apa napa lah badan kita sudah lelah, ya letih, belum istirahat, ya. Terus kon mendel midhangaken pengaosan wis niku wis dijamin ngantuk gitu. Pramila pramila napa menika nek tiang-tiang kok sampai angel turune niku nggih masalah Pak niku. Tiang-tiang insomnia niku ya. Turene angel tidur. Angel tidur kon mangkat Jumatan wae lah. Tidak Jumatan, mandi besar, swager tidak masjid pertama. Wah, salat, zikir, maca Quran temperiku. Suasana hati yang tenang dan damai meniku memang akhirnya kadang-kadang menjadikan mata kita itu mudah untuk terlelap. Orang sulit tidur itu kan hatinya enggak tenang, Pak. Hati ini pun buatan tenang, sulit tidur, insomnia. Karena apa? Pikirannya terus jalan terus. Stres Pak itu namanya, tanda stres. Sulit tidur itu tanda stres. Wong kok angel turune. Stres Pak berarti, Pak. Tanda-tanda stres yang paling ringan itu angel turune. Ada turu angel men to ya. Ketap, ketip, kelip ora iso turu jam 10 ya urung iso turu. Ya, wis direm-remke jam 11 ya urung iso turu. Nonton bal sisan. Ya. Ya alhamdulillah nek panjenengan sami dipun paringi gampil anggenipun tidur sare niku alhamdulillah berarti mboten stres. Tapi nek angel turunipun niki obatnya pun zikir Pak. Jenengan angel turu to berdiri ambil wudu nggih, ambil wudu salat. Zikir nggih, zikir apa ngoten niku nek mboten kita ambil baca Al-Qur'an. Nggih. Doa. Nggih. Nah, menggerak ngantuk. Qiyamul lail ngantuk Pak. Nggih, salat tahajud itu kadang-kadang ngantuk sambil ngantuk gitu. Nah, niku nek tiang-tiang sulit tidur itu karena memang indikasinya hatinya itu memang sedang gundah gulana, ya banyak napa niku pikiran, stres, ya. Maka butuh diistirahatkan. Istirahatnya apa? Dengan tilawatul Quran, midhangetaken pengaosan, kemudian qiyamul lail, zikir, ya. Dan yang lain-lainnya itu adalah ya obat bagi hati itu. Nggih menika hati yang sakit ya.
Kadang-kadang dia ada rasa iri, ujub, kagum pada dirinya sendiri. Kadang-kadang ngoten nggih betul sadari itu, kadang-kadang kita itu membanggakan diri kita. Nek wis banggake awake dhewe biasanya merendahkan orang lain. Akhirnya jadi sombong. Nah, itu perlu hati-hati. Awet napa sombong menika nggih bahaya lho, Pak. Sombong itu satu penyakit ingkang menghalangi seorang masuk surga. Meskipun satu dzarrah ngendikanipun Rasulullah. Nggih. La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibrin. Tidak masuk surga orang yang dalam hatinya terdapat sebesar dzarrah dari kesombongan. Pramila napa menika kedah dipun waspadai berbagai macam penyakit hati menika dipun obati. Obate napa? Ilmu, Pak. Terus belajar, ya, terus kemudian napa menika mengenal Allah Subhanahu wa taala, ya, belajar bagaimana ikhlas, ya, dan yang lain sebagainya. Supados napa? Supados kula sami menika manahipun menika senantiasa sehat. Dan itulah barangkali memang hati yang sering banyak menjangkiti umat Islam, ya hati yang ketiga ini, jenis hati yang sakit, ya. Mboten dipun pungkiri nggih, kula lan panjenengan sami mbok bilih nggih tasih mekaten. Kadang-kadang semangat ibadah, kadang-kadang wegah ibadah. Nggih. Pancen ngoten niku, nggih. Nek arek semangat terus niku wangel, nggih. Awet memang iman niku ya yazidu wa yanqus, kadang ya meningkat, kadang ya turun. Ning minimal nek pas turun ngoten niku, Pak, sing wajib minimal niku dipun lazimi. Ampun ngantos pas turun ngedrop lah sing wajib jenengan tilarakan niku bahaya. Nggih. Sak ngedrope iman sing wajib kudu dipun tindakan. Nek pas lagi semangat amalan sunah genjot, Pak. Niku amalan ingkang dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang dadosaken mengundang katresnan saking Allah Subhanahu wa taala. Nek pas lagi semangat, tapi pas lagi kendor ngedrop ngoten niku, Pak. Minimal niku salat napa minimal ibadah wajib dipun tindakaken. Sambil terus meningkatkan kembali imanipun, baca buku, baca kisah-kisah para sahabat, kisah-kisah para tabiin, ya, kisah para nabi, perjuangan mereka ini membangkitkan iman ngoten niku. Ya. Wallahu alam shawab. Babila mengatakan rumiyin sampun mlebet wekdal isya nggih, tasih wau nggih pembagian hati nggih wonten 3 sampun kita bahas sareng-sareng insyaallah mungkin pertemuan selajengipun kita bahas jalan-jalan masuk setan ke dalam hati. Kok sampai setan itu mlebu nang hati iki, jalannya apa saja? Nah, insyaallah mungkin di pertemuan yang akan datang kita kaji bersama insyaallah. Wallahu a'lam bishawab. Babila mengatakan mugi-mugi Allah Taala jagi iman kula lam sami saged istiqomah anggenipun netepi dawuhipun Allah Subhanahu wa taala sampai akhir hayat kula lam sami. Saiki mugi-mugi estu kita sami ingkang sami hadir sami rawuh wonten ing majelis menika nalika dipun timbali sowan marang Allah menika saged pikantuk husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Monggo kita akhiri kajian kita kanthi doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.